Halo, assalamualaikum. Halo. Waalaikumsalam. Sing anake lanang iki deh. Halo. Halo. Ayo ning ndi sih ning omah. Aku nembe kene. Ki tekan omah. Iki ning bareng-bareng. Senam ning terminal. Iya. Mama Mangke aku turu setengah 09.00. Iki kok jam 10, 11 nah jam 10 tangi kebablasan. Mungkin lek kesel ini piye ini awak ora penak iki to. Mungkin kan enak. Lah aku mabuk setengah 09.00 turu. Lilir ke dibiar koncoku ya indah. Amin. Aku ya orang bersampaian tahu nang aku sama aku turu. ora apa-apa, mah. Aku yo repot. Nyata kelas sibuk. Jadi yo akhir repot. Iki kan training kan. Wes, nah ya tapi repot. Tapi mana yang ngepel? Iya aku ngerti. Kan mulai repot iki sesuk wis rame ya to. Aku nggak panas ini seminggu. Ya. Ya wes. Sehat-sehat. Amin. Ayo, repot. Aku rasa telepon ya. Ya telepon tak apa-apa lah. Bila aku lakukan mesti tak. Misko. Iya. Pokoknya mama pengen telepon bayar apa-apa. Ya. Sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku sayang mama. Sayang mama. Iya. Nyuci aku, nyuci. Oh, nyuci. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.